Ini namanya siapa? Adelia Sivana Putri. Terus lek jeneng lanangnya siapa? Slamet. Iki selamat dunia akhirat iki. Nah iki Pilsa Feliana Chandra. Jonggrang. Oh Jondra, lek lanangnya Arif. Arif namanya jenenge Arif. Nah ini Sablah Elsie. Elsie. Terus jeneng lanangnya Sony. Sony. Oh ya cik api iki cik tertolong iki. Ini Trio Angga Telining Tias. trio kok iso trio lho siji lho awake. Jeneng lanangnya sapa? Agus. Gue siapa sih jenenge?